Tate. Iki sugeng dalu Mas Kangko. Aduh-aduh. Pripun kabare? Sehat walafiat. Jenengan ngimpekke kula napa? Embo menang turu wis ngumpi basah to. Gong, iki omonganmu abene to. Aku isik no. Engko pindho. Ayo. Dikapakne to jane kowe. Aku muni pikiran kok. Masa pindho? Lagi petok pisan kok pindho. Ya ora masalah, nggih pemanasan. Kono kok kenok jare main betah. Oh iya. Enok. Tak ngerti nok ta? Ora ngerti nok aku nok ki apa? Nok ora ngerti. Sesok tangan aku tak ditino. Wah, iki. Piye, Gong? Iya, ditutui karo nuk etatin. Wah, mending ceremumu. Bisa kira Gong. Jenengan ini buat ngerti nuk. Orang ngerti aku. Lagi sesok tangan aku tak ditui. Wah, aku sembayangnya kayak saiki mesti. Mesti modelnya ngono kae mesti. Mangga-mangga Mbak Tatin. Atur mantan. Mbak Tatin sinden berbobot, bobotipun langkung saking mulung dosa. Al-Fatihah ujuk kiseno Nugroho. Bismillah. Terus apa aku di WA Mas Hadi? Oh ngono, penonton dua channel bengi iki mencapai 12.000. Wah oh, ya. Luar biasa. Nek ku 4 5 ngono ya terus. Lah iya ngono. Dolen Gong channelmu Gong. Ayo, heeh, iki disiarke karo Dalang Sino channel. Yo, perdanane mambengi terus. Oh, perdanane mambeng klenengan. Digarap karo kakangku Mas Geter. Oh, ngono. Ya. Sesuk mayang. Oh, mayang lare sih sesuk rong bengi dek. Oh, iya iya iya. Rong bengi. Wah, piye to padake ra? Ya. Ya syukur to, Gong. Tur para pamirsa wis do mudeng kok, Gong. Arep di kaya ngapa lan kepiye? Apa jenenge kuwi yang merajai streaming wayang ya mung Dalang Sena channel. Ngono ya. Ning nganti ilang kan sing kalangan kaya ora mung tim ning kabeh para pandemen budaya. Mula iki alhamdulillah iso disyukuri, iso balik pulih kadi dene wingi videone blas ora ana sing ilang. Wah, jos. Muga-muga saya nyokrowati, saya ngrembaka channel Dalang Sena. Amin. Ya. Ayo. Wah, siki ana wong WA terus diwaca siki. Oh iya, heeh. Kok nganggo siki barang lho, ning Jogja yang nganggo siki. Oh iya, heeh. Jogja to. Heeh. Iya. Apa aku kulino menyimak. Oh. Bisa menggosipik gitu, piye sapa. Nggih, menika saking iki tak wacane. Nah, iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk warga laras ugi Pak Dwijo Kangko dalem PWKS Purworejo di Tangerang. Nyuwun tembang Tahu Apa Tempe versi CSGK. Wah, ngopo iki? Ya. Mugi warga laras tetep kuncara ngrembaka matur nuwun. Amin. Iki menai panjer. Menai panjer piye to, Gong? Sawer. Iya, ingkang nembang sumangga nderek saking Pak Sasmito Bandungan Semarang. Iki ana transferan. Iki 50 juta apa 50.000 to, Ki? Yo, 50.000. Transfer neng Mbak Elisa Urkarus. Yo, ya matur nuwun. Ya karo ngenteni sing do nyawer ya, Gong. Dipinangkani sik iki. Sing ana apa jenenge? Kuwi lho, sawer. Sing nembang sapa? Aku engko wis pokoke nggon kari-kari, Tru. Sapa? Pokoke Bu Prastiwi kudu lewung engko. Oh, ngono. Engko. Heeh, nggon akhir gara-gara ora engko bar wayangan. Ya. Ya dipasrahne karo warga laras, waranggonane ya komplit. Telu kok komplit lho.
Lho, tegese komplit ki murah kapi apa-apa iso ngono lho, Gong. Masalah iki acarane Kang mendadak. Anting ora iso mergo yo ana acara terus Elisa dan lain sebagainya. Oh, berarti sinden sing rapayu telu iki, Tru. Oh, yo ora ngawur ae. Nggih, nyuwun aja lames jaring, heeh, saking Pak Sasmito Bandungan. Ngono ya, Tru. Iya, heeh. Eh, leng nembang sapa? Tatin. Oh, Tatin, heeh. Julames, ngadeg po lungguh. Ayo ngadeg no. Oh iya. Gen ro bokonge. Ah iya, heeh. Ini karo Tatin nek akrab aku. Oh iya, heeh. Ana jroning pangimpen. Waduh. Ya Tin, ngadeg kok Tin. Nah, nggih. Nah. Yes, iki ana pamundhut aja lames nganggo bawa. Sugeng dalu Mbak Tatin. Nggih, sugeng dalu Mas Kangko. Aduh. Pripun kabare? Sehat walafiat. Jenengan ngimpekke kula napa? Embuh menangi turu wis ngumpi basah to. Gong, iki omonganmu abene to. Ketok-ketokan ngono lho Tin, Bagong lho, nek Petro ora aku lho. Ya, wis sapa-sapa mau gemari Prastiwi ya gelem. Aku wis ndispoke sing penting matok ngono, Tru. Oh iya, heeh. Sampeyan piye Mbak Tatin kabare, Mbak Tatin? Alhamdulillah sae. Nggih, piye? Piye? Biasane bahasa Indonesia, Tru, kuwi. Oh iya. Yo, len akone basa Jawa. Wah, iya. Persis bojoku persis omahe ngono kuwi. Oh, wis mama karo wong lanang kuwi. Kula tulus ke ra iso lemu awake. Masa Pak Mbak Dwi kalem lho. Lah sora. Ki kalem lek njoba ora ngerti jerone. Wah, jerone ting serowut bae. Jerone apa? Ini jerone ati ngoten lho. Oh, tak kira. Kan ana usus ana. Jerone kok ting serowut. Ngono ya, Kang. Heeh. Wah, wis bojoku wis ngono kowe. Wah, nek karo aku ki basa mlilit nek pas nek dayoh tok. Wah, ngono. Barang daya mulai ninggari panjer no panjere gorene. Oh iya. Bawa ya Mbak Tatin utawa salam-salam sik karo sapa? Salam kangge sinten nggih? Lah sapa senengamu sapa? Kula mengucapkan mawon. Mengucapkan apa? Channel DS ingkang sampun kembali ke pemiliknya. Saiki iso live lagi sudah oke lagi. Pokoknya selamat dan sukses buat DS. Iya. Iya sempat wedi lho, Mas. Soalnya lah ngopo? Aku nek DS rano aku piye ngono lho. Lah kowe melu aku. Oh. Mbak Mbak Dwi piye ya, Mbak? Maksudnya? Neng aku yakin kok wong sing ndungake akeh, sing dukung akeh, ora suwe nyatane ya balik tenan. Yang kae channel Jakarta kae nganti petang sasi ra bali kaya ketir-ketir. Nah iki mung telung dina ta, Tin? Kadose nggih. Ah, telung dina wis kembali semula, joss pokoke. Nggih, berkat teman-teman semuanya. Pokoknya semangat lah. Semangat terus. Semangat. Nemen, pokoke los bae. Los dol. Heeh. Masa kowe wis dol? Sik to, Gong, iki. Ya wis mbayi barang kok ora. Ya nek dole urung lah. Ha, masa urung? Urung. Lah njaluk didolke apa piye? Ya Bagong ya. Aja gugu Bagong Mbak Tatin omongane elek kuwi. Aku nek enek Bagong. Paham kok. Lah ya nek Bagong omongane kaya ngono kene kuping keri banget ya, Truk. Ya ya ngalih, Truk. Ngalih nyandi deboke mengiki kok ora. Bawani ya Mbak Tatin? Nggih. Ha, ya aja lamis. Rong. Yen kowe seneng lewat. Sik Mbak Tatin, Mas Kangko, salam sehat. Nyuwun bawa aja turu sore kaki. Tembang lanjutkan derek yang nyekar Mbak Tatin buat ngopi 2 juta rupiah saking Pak Tumiono, tepuk tangan buat Pak Tumiono. Mantep nuwun Bapak, menika selalu
selalu memberikan rezeki. Nggih, nggih. Tresno banget lek karo ora mung warga laras klebet kula barang nggih. Nate dipun timbali wonten ing pendopo Tumiyono riyin. Malam setune kula, malam Minggu riyin suwargi. Nggih, dua malam nika jos tenan. Terus menika pripun, gantos? Ya ora aku isikno. Engko pindho. Ah. Ayo. Dikapakne to jane kowe. Aku muni pikiran kok. Masa pindho? Lagi petok pisan kok pindho. Ya ora masalah, nggih pemanasan. Bendang apal. Apal. Niku mengke ngajenge liyane nggih. Oh iya. Ning Pak Tumiyono pinangkan ana sik iki. Iki sing iki Pak Tumiyono iki. Diganti. Maksudnya digantos ngene Pak Tumiyono. Oh nggih. Ah, ganti Pak Tumiyono. Nah duwite 2 juta itu. Iya. Iya Mas Keter. Ah. Dah. Ya. Aja turu. Nggih. Mimpi basah. Bagong yang ngomong lek. Angis wis kuping wis kaya gatel-gatel terus ngomong. Bagong iki wong dolim tenan. Cewek pancal ndasmu ora. Iya. Ani ya? Ora. Apa, Mbak? Nggih. Aja turu. Parjo seni kaki anadewa nganglang jaga. Taten iki tanggal 27 arep tak jak sowan ning nggonku, Truk. Oh iya, warga laras ana. Lho lho, ora ento karo Mas Geter. Oh, ngono. Oh, jangan itu sinden. Oh, ndak boleh. Oh iya, heeh. Iya, Kang. Heeh, jane. Iya, heeh. Sampun wonten mriki nyindeni Mas Geter. Lah iya to. Sing penting ki rombongan supaya tetap solid. Lho ngono. Perkara liyane ki lek pas prai tok dinyangi, ngono. Oh gitu. Heeh, nek pas prai dinyangi. Wes nek pas palang merah aja dinyangi. Agang era. Oh kena terus. Oh iki iki tinggi Mas Bimo niki lho nggo kandhani. Nek palang merah aja Bim. Ketok sae ketok seger ya. Heeh. Wis wis ngrasa ae. Te mas wis ngombe jebul dijak rene ayo rasih. Bol kan mangkat. Mengko ya Bim. Nyangkeng bokor kencang. Bisa kompak kan ya, Gong? Lah iya. Ayo Gong kuwi wong pemenengan ta, Truk? Lah iya. DL to. DL kok wong meneng-meneng apa piye? Angger aku banyol meni enek sing guyu sitok cedak nemik suarane. Hehe. Ngono kuwi. Ati kula ora. Yo ngono. Guyu ngece mentala nungkak cangkeme. Lah ya guyu kok dicedak nemik. Hehe. Ngono kuwi lah. Nganyelke telih. Lah iya. Ya. Isine donga tatulah. Mula kowe mang gawa warung mobil ya, Gong. Heeh, Caca tak jak takon sinau ndolop ning kene. Bocah-bocah iki mah timbang ning omah dong apa ayo melu ning yojo sinau ndolop. Ora sah sinau nabo, ndolop iki penting.
Nabok ra penting aku ngono. Wis iso melu kancane lek nabok iki. Dituliti ra apa-apa, sing penting guyune iki lho. Ngono kuwi. Iki mosok sitok ra enak. Kiswan. Lah ya kae saya. Iki nembe lairan. Nembe lairan. Nggih. Bojone. Bojone. Lagi bojone. Kiswan sing nglairke ya piye dalan liwat ngono. Sandang ya. Sandang kelawan pangan. Sing tanggal petrukur terus lek Tatin karo Elisa ra usah sapa anu sing nglintangi anu dayoh Kong. Nglintangi dayoh apa? Bintang tamu. Ora ngerti yo. Nglintangi dayoh kan bintang tamu bahasa Indonesia nih. Yo ngono. Oh, ah wis anu Sukiman. Sukiman. Sukipan. Sukipan. Heeh, ah, kuwi yeah. Wis. Tanggal petrukur sing nanggap sapa Kong? Lah mbiyen tau nanggap kene. Sapa? Kominfo. Kominfo. Heeh, nggo ning omah. Wah, iya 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 iya. Saingan kok karo Pak Geter? Oh iya. Ya iya. Nggo channelku karek papat penontone. Ya iya, heeh. Guane Gong channelmu Gong. Ya papat lumayan lho, Mas, bangane ra. Nek papat kuwi bojoku karo anakku telu ae. Sa omah. Ha omah. Kono kok kenok jare main betah. Oh iya. Nok. Ora ngerti nok ta? Ora ngerti nok aku nok ki apa? Nok ora ngerti. Sesuk nanggon aku tak didi nok. Wah, iki piye Gong? Iya diduduk, diduduki karo nuk etatin. Wah, mending ceremumu. Wis ora Gong. Jenengan ki boten ngerti nok. Ora ngerti aku. Lagi sesuk nanggon aku tak didui. Wah, aku wis mbayangne kaya saiki mesti. Masih modelnya ngono kae mesti. Nang niku sego. Oh, sego. Kok arep nok apa? Lah iya, sego. Sego sego kucing ya? Nggih, modelnya ngoten niku. Oh. Sego. Wah, desa mawa cara negara mata ta ngarani sego no. Iya, heeh. Nek cilik iki no. Oh. Nek cilik no. Lah gedhe? Atau gedhe ya. Apa jenenge? Ya makan besar. Makan besar. Iya. Heeh. Iso punuk e lho ya. Iya, Mbak. Iya. Mbak. Iya, iku. Dereng glelek ya, Kong. Heeh. Niku dereng lho, biasane cok atraksi bareng. Lah iya. Masa atraksi sing nabuh ndase? Ora to. Ora to. Ora. Masa kok sirah nggih nabuh ya, Kong. Aku iki gumun lho ngantian karo wong-wong. Ya. Yo. Wong malek sabarana. Muga-muga Mas Gading le karo Mas Gadang le sinau wayangan saya mempeng ya Gong. Heeh, wis tenan muga-muga apik becik. Yo, heeh. Ngungkuli bapak. Oh iya, heeh. Main bangga bapak. Yo, heeh. Sing tekun le sinau. Heeh, pengen ajar saben kowe tak ajari nyabetke BPKB. Oh iya. Lah iya kaya apik-apik. Heeh. Bangga. Nika
mangga mawon nggih. Manggam nggih. Langgam. Lah ya langgam. Kok ketemu manggam ngono. Ora. Panggang. Ketoke mulute M ngono e. Lah ya pancen sing M ki mulute. Mulut ngerti kong, radoi. Lah ya. Nggih sambung wanci dalu. Weh, nggih sambung wanci dalu. Karyane Pak Haji Sakron Suwondo. Sukron. Jane anu Mbak Tatin. Pripun? Sambung wanci dalu niku pun digawekne gawan bowo. Ning mboten napa-napa. Nggih kapan-kapan mawon. Nggih biasanipun Ibu Tumiyana kalih Bapak menika nyuwun lagu menika. Oh nggih dipunaturaken monggo. Nah, ora apa-apa. Sing penting pas pelok ya, Gong. Heeh, kudu pas. Pelok ya dilepokne pelok. Iya, heeh. Ora pas kan lara, Tru. Oh iya, heeh. Aduh kok iki to ngono kuwi mesti. Sandinge. Eh, napa ta niku? Gamelane iki lho. Kok ana sandinge bareng? Heeh, san kan pelok slendro kan bersandingan. Oh nggih, ngarep buri to. Oh, ngarep buri. Oh nggih. Ah, slendro kan beda karo pelok. Wae sindene arep nembang pelok, lah sing nindinge slendro. Lah bengokno sindene. Wudu kuwi sandinge. Lah iya. Aduh. Aduh. Sing suwite keri krungu suarane Bagong, Truk. Iya. Mangga. Nggih. Sambung wanci dalu. Yuk. Sing gedhe pak ngapuramu Kang Tandu ya, Kong. Ngangguk yang seger. Iya, heeh. Ya. Kang Mas Kang Mara. Yeah.
Jos juga, monggo iki formasine iki asline ora kurang komplit, Tru. Sopo? Warga Laras? Lopes Renek. Iya. Lopes Renek. Terus Pak Ibu Renek ning nyatane tidak mengecewakan. Oh iya, tabane rampak-rempek runtut. Heeh. Reruntungan kadikaken-kaken inen-inen. Ora. Kaya ndungakne manten, Tru. Iya ya. Nah iya. Ya seneng tenan kok panjene. Ngitekno. Sih ana pamundhut, Gong. Aja kedawan lho, Gong. Dawan mesane wong wedok-wedok kuwi. Ya. Mau sing sempat tertunda. Sempat tertunda, Tru. Ya, ya kuwi aja lamis. Mau gen diaturke karo pokoke le wong Bu Prastiwi. Ya, Mbak Wahyu. Ayo ya. Ya. Uga ana WhatsApp. Halo Pak Petro. Nggih. Kula penggemar saking Madiun. Nderek salam kagem dulur-dulur warga Laras. Nyuwun lelagon ingkang nyekar Mbak Tatin sampun katur. Ya. Iso Tatin Kurniawati to. Ngawur iki. Ya, Kurniawati sapa? Duwi Kurniawati. Iso Tatin Kurniawati. Iya. Mula aku kleru lho gawat. Oh iya, Mang. Ngono. Tatin Titot. Oh, ngono. Lagune nderek saking Mas Yogi Bagong Dalang Madiun. Waduh. Ya. Matur. Ya. Yo Mbak Wayu, ya Bujung Wanci. Ya. Bujung Wancu. Wanci. Ayo. Ayo. Lah disuku kan municu. Oh iya, Huruf Jawa kan angel, Tru. Iya, disuku muni cara long legena. Nek huruf Jawa disuku noe munine lu. Oh, ngono. Taring tarung munine lo. Oh, huruf Jawa. Dipepet munine le. Oh, ngono. Huruf Jawa. Wong Jawa aja ilang jawane. Oh. Nek diwulu munine li. Oh ngono. Lek ra nek wulune dudule, Tru. Ya. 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 Mbak Wahyu jumeneng napa lenggah? Monggo nderek. Nah, jumeneng nggih. Nah, jumeneng. Men mareme sing nonton. Ya. Ya. Ya nggih anu selingan ya Tru awake dhewe. Ya, sing biasane nek Mas Geter kuwi gaya Yogyakarta. Ya, heeh. Deles banget kuwi, Tru. Oh iya, ora mung le mayang, le salat barang ya deles. Oh, ngono. Saking delese iki lek subuhan biasane ping pindho kono dheke ping 8 wae, Tru. Ya, heeh. Jare nggih sesuk barang karo sumben. Heeh, ya. Ya, Mbak Wahyu menika wonten pundutan aja lamis. Ngagem bawa. Nggih. Heeh. Dherek tepang nggih Mbak Wahyu. Iki Pak, derek latihan, Pak. Waduh. Latihane ra nang kene iki pentas. Iya, iya. Iya. Nggih. Dibeli yo galak-galak ya, Kang. Galak-galak warga Laras iki. Iya. Aku yoga sinden ora enek sing guwak ya, Tru. Iya, heeh. Apik kabeh to gumun. Lah iya. Ngomong kok kaya marah gumoh. Iki pancen ciri khase mblitan ngene iki, aja disalahke tonyo ndasmu ora. Iya. Mangga. Woo!
Iki yo Pak Tumiyono WA ning aku, Gong. Masa? Yo, Mas Kangko. Salam sehat, nyuwun bawa aja turu sore kaki. Tembang lanjutkan derek, nyekar Mbak Tatin buat ngopi 2 juta iki wis di WA ning aku. Wah ngono. Yo, duwe nomor awake dhewe. Lha lah, kae apa bundane, Truk? Yo, heeh. Sungkem kula Pak Tumiyono. Yo, heeh. Nalika wayangan dek wingi kula mboten saged sowan. Mayang, Gong. Ora. Tak kira lek mayang ora. Anjing. Anjing. Sir kok arep rono terus melu ndolopi sigit ngono. Wah iya, heeh. Geding aku karo Bagong. Ketoke kurang gayeng ngono sik kok tak dolopi. Wah iya, heeh. Sigit ki apamu kok? Lho, adik kelas kuwi. Oh, kacek setahun karo aku. Sigit Arianto. Nemen. Semester papat kono semester telu. Iya, dadi ngisormu pas. Heeh, iya. Biyen penabuhku kae, Truk. Iya, heeh. Nabuhi kowe. Lho, beduki aku. Lah iki glalang saiki dadi dalang. Sigit Arianto. Nemen. Iya. Mangga. Kene kok kebak kucing nganti ning kene bareng kucing iki. Wah, kebak iki teh gading iki, Mri. Oh, sing mok lakokke dadi wayange iki to, Ding. Tantung-tantung tak, ndene-ndene tak, tak gentak tutung-tutung. Kucing e gading. Ayo, wajan. Wis kene wae, wis ora nyanti-nyanti. Aja. Apa-apa iki kalah karo kulino ya, Gong? Apa? Apa-apa iki kalah karo kulino? Apane endi kapan piro? Nggon keprak iki lho. Aku ngempit cempolo lagi pirang menit to ki mau wis keju kabeh sikilku. Domong yo. Penak ngempit liyane. Lah iya. Gong. Omongane mesti ngono, Gong gedhe aku. Alah asine kowe mancing aku ngelera tak derne kowe gelo. Iya, heeh. Ya. Nek biayi Jogja ngeprak Solo ya mesti rada ora kulino ning nek Solo ngeprak Jogja ya ora kulino ya, Gong. Heeh, popo iki mergo kulino. Iya, heeh. Apike mergo sinau. Iya, heeh. Heeh. Pompake mergo latihan. Oh, iya, heeh. Heeh. Ya. Larise mergo ketrima. Iya, heeh. Ya, iya ya, Gong. Heeh. Ayo muni mateng yo, metenge ngono. Ra. Tuh apuk sih sana ora. Lanjut langkahnya nggih Mbak Wahyu nggih. Oh, dereng rampung toh? Wah, wis. Dereng rampung niki. Ah, serak ketentoe. Lah iya. Mulai wae urung kok rampung. Iya, Gong. Heeh, iya. Nonane.
Mau orang nganggo latihan ya, Gong. Orang nganggo. Wis rasa latihan-latihan opo-opo ya adu daging, anu adu semu. Yo. Iya. Adu semu. Heeh, aku wis aku mengko ngomah wis rasa nganggo latihan suka aku pengrawite profesional kabeh kok. Oh iya, heeh. Kulino nabuhi wayang ya, Gong. Heeh, Yogja yo paling apik. Solo yo becik. Oh iya, heeh. Iso all round. Iso all round. Yo, eh. Yo, hmm. Ya, coba kaya apa dipun aturaken langgamipun. Nah, katur sedaya pandemen utamanipun kanca-kanca PWKS uga Balasena lan penggemar-penggemar wayang sanesipun. Nah, dalem menika tasyakuran Dalang Sena Channel sampun pulih. Nah, matur sembah nuwun sedaya ingkang dukung dumateng warga laras dan Dalang Sena Channel. Nggih. Lemah teles Gusti Allah sing males. Iya, heeh. Ya. Monggo penaturaken. Thank you.
Mugi dados renang penggalih yang nyuwun lelagon.